Yeah.
Pororo ingkang tahat kinurmatan. Sampun dumugi wahyani mongso kala tumabahing kodrat saking Gusti ingkang Maha Wikal. Kalenggahan punika nindakaken adi cara-cara panggih temanten kawiwitan saking adi cara silih kembar mayang. Sabaripun nani nindakaken adi cara silih kembar mayang kalajengaken temanten saribit nindakaken adi cara jawat asto. Sawatan gantal kang sinebat adi coro dalam gantal bani-bani jojo kemanten saribit. Doyo kemanten saribit hanjawat asto sawat awis kemanten kuping aturakan sudah rawat kemanten jengkan kerwo. Assalamualaikum kang mas. Waalaikumsalam. Sabaripun nani nindakaken adi coro jawat asto. Temanten kakung nindakaken adi coro wiji dadi. Adi coro wiji dadi anggih temanten kakung hanidak tiga ngantos pecah. Kejaipun sesambutan antawisipun jarupa westri ingkang sampun syah miturut kukumin agomolan syah miturut kukumin nagari. Kawasingal sampun pecah antigon doyo temanten putri kami cipo padanipun utawi sukunipun ingkang garwo. Suko pratodo pilih temanten putri bagi tetes garwo yang ingkang nabuti meringkian kakung ngantos tumugi akhirin agesang. Sabaripun ani nindakaken adi coro wiji dadi doyo temanten kakung jumenengaken ingkang garwo kang sinebat adi coro junjung derajat. Sampun jumeneng temanten putri kami dari temanten kakung sinambi hanya nyuwun ngarsa dipun Gusti ingkang Maha Suci. Mugia temanten saribit sageta atut runtut reruntungan ngantos dumugi ing delahan. Mugia temanten saribit pinaringan gampil ngupadi kabetahaning agesang. Lan mugia temanten saribit pinaringan putra ingkang tansah tumrami gunane nusa bangsa agama keluarga lan budaya. Lajengipun nindakaken adicara unjukan tirta weni. Kersa bapak dalah ibu maringaken unjukan tirta weni dumateng kemanten saribit. Kawas tinggal ibu miaringaken unjukan tirta weni dumateng kemanten saribit. Dilir gumanti bapak maringaken unjukan tirta weni dumateng kemanten saribit. Unjukan tirta weni kapundhut saking Kendhi Pratula. Sabaripun nani nindakaken adicara unjukan tirta weni. Kemanten saribit nindakaken adicara sinduran. Kerso Bapak Muhammad Khalis wonten salajenging kemanten saribit. Lajengipun Ibu Mariyati wonten sakwingkinge kemanten saribit. Kajak Dewantara ngendikan ingkang so sungtulada ing madya mangun karso tun urihan dayani. Katon lon-lonan tumuju wonten sasana rinengga. Kaos ingkang kemanten saribit kapit sindur awani petak lan abrit. Mani petak pratandha mangertinipun bapa.
Mas mantan yang pegang piring, ya Mbak mantan yang menyuapi.
Ditaruh dulu. Tangan kanan memberikan minum, tangan kiri di sikunya Mbak Mantep. Iya, besok barang aturan dhewe. Gak melo ngajari aku. Iya, sampun. Oke, bisa kembali ke tempat. Ya, terima kasih. Salam-salaman. Ibunya dulu, lihat kamera. Ibu saya lihat kamera. Iya, selamat datang. Besanku sing ayu dhewe. Lihat kamera. Sekarang berpelukan, Ibu. Berpelukan, ya, pelan-pelan lihat kamera. Iya, bergantian. Masya Allah pun jadi besti koyo ini. Nggih, sekarang bergantian Bapak, ojo malu-malu Bapak. Hati-hati kurupan bojone. Ibu di depan, ibunya di depan. Bapaknya di belakang. Ibu besan, bapak besan antarkan besannya ke tempat duduk. Pelan-pelan saling bergandengan. Senyum bu, saling ngobrol bu. Saling maling bu, senyum ngobrol. Bapaknya apa bu? Wonten kunci monggo. Ya, lagu jeng-jeng sak nawi tinggal. Para rawuh ingkang dhateng ngrematan. Sabar menawi nindakaken adicara pacara panggih teman-teman, kelajengaken nindakaken adicara sungkem. Kamu kan ya. Oke, masih ada tanah. Terus ini diangkat. Ini juga. Masih kawan diri tadi biar terus kelihatan kurang sen. Ah, oke. Bobo. Panjenengan ingkang ngukir jiwa raga kula Bobo. Kula ngaturaken dumateng panjenengan Bobo. Tunggu pangestu. Ibu, panjenengan ingkang kesukaan kula Ibu. Kula ngaturaken dumateng panjenengan, kula nyuwun tumuju pangestu kangge kula ingkang kagungan kulawarga. Ah, Bapak Mestu ingkang kula dayani ingkang piyulih Mas. Majengipun teman-teman sami nyuwun tumuju pangestu dumateng Bapak Horisan Ibu Mariati. Para rawuh ingkang kagem matur.
perlu diketahui bahwasanya acara pernikahan antara Mas Muhammad Farikul Umam dengan Mbak Aisyah Lestari bekerja sama dengan VIA Professional Makeup Artist yang beralamatkan di Sumemi, Surabaya. Foto keluarga dulu, Bapak, Ibu, monggo foto keluarga dengan kedua putra putrinya. Penutupan ini.